Oh iya, ini gitu. Bulanan ini kayaknya. Harus masak malah. Gagal fokus aku. Seneng mencetik, seneng moncrot lagi lho lah. Nyawang moncrot lagi lho. Ya Allah, apa lho tak ini tak? Ini kata? Muyuh lah, moncrot cuwi-cuwi. Guys, iki aku perbulanan guys, kerang tebu guys. Seneng aku bulanan barang iki. Muncrut. Mergo nyuci malah tangi dolanan. Yo, niki yo nek pentele yo. Duh. Iki. Wah, kok kaya ngene iki piye to, Cah? Kok fokus aku. Iki barang opo iki, guys? Guys, iki memang ni engkau lak mancur, guys. Mesti tak picet dek es metu. Nah, lu, aku cerita kiri biru. Kerang tebu. Aku dah masak kerang tebu yang ini gitu, tak gitu bulanan ini gitu, guys. Harus masak malah. Gagal fokus aku. Seneng mencetik, seneng moncrot lagi lo lah, nyawang moncrot lagi lo. Ya Allah, apa lho tak kita? Ini kata? Muyuh lah, moncrot cuwi-cuwi. Aku nak idulanan ini mesti tak peluwi ya cuwi-cuwi. Tak semprot ini lagi guys. Kerang tepi. Moncrot kerang. Dan nek disemprot ngono iki apa iki jenenge pasire ben cukup ben resik. Ha, semprot-semprot ngono. Ora kurang pasire ha. Semprot ngene iki banyune iki saya butek, guys. Kait musik pol kayak pun kita macok. Mandi micet tinggi, nah, kayu anu sih cah. Cah itu adalah tak ngerti kita macam pikiran ada curo kayu anu, montrot lagi loh guys, gitu. Nah, emang bening malah budak ya, karena tapi cetigi, tetigi montrot apa, gitu. Cetik kabeh dadi wis gak patek moncrot guys. Duh. Malah kagak fokus aja dolanan barang kaya ngene. Moncrot. Iya kan? Guys, moncrot gak guys? Moncrot. Ada sungguh telur lagi. Malah budek ini tak tersih. Wis guys, tak umbahin meneh guys. Wis tak puwi cetik kabeh ya guys ya. Bangga jek nemu semoncrot. Wis ya.